Wong tak goleki. Yo mak tak goleki mak. Lah kula dhewean iki mak. Aku ning omah dhewe aku ngono. Ning omah dhewe tek Intan gak enek ning ndi kula ngoten Wis aman, Mbak, wis mangan dolanan. ngene Bu, aku wis seneng atiku wis mangan ping 2. Salah ibu men ilang ae. Nek iwak pite uduk kok yo ra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di kontennya Mbak Heni. Ya mangan lah wong Kontene yang iki sego diceplos ngeru lho, Mbak. Uduk wae. Yang hari ini menyoteng masak 3 hari ini Mbah Yin dimasakkan ayam jenengan sambel Mama. Enggak mau dikecap ae, Mbak. Ayam dibumbu ayam perawan nggih. Terus kok tahune di Bali sing dienggo ngaji. Sing dienggo bantaanku diplok-plok wae tahu hasil. Sing dienggo ngaji niku nggih. Iya, ngono. Terus sampe mie, ngomak tempe. Nggih. Udang, Mbak. Sehat selalu nggih Mak. Jenengan Dek iki sing riwari aku sak Dek iki karo Dek Susi karo Dek Dewi wis gak iso ngurus apa wis pokoke mbahnya Makdah dulur-dulur mak malem sing sapa wis jaluki tulung pun niki monggo jan pasrah masak wis nggone niku mbahnya sinten Pak Maji niku lho Mbah sing gadah restoran niku. Wis Makdah wis Mak aja masak ning omah wis pokoke pasrah Mas Maji. Ceritane ngene lho Nduk, kan Dek ini kan ibu kan ora ning omah wis pirang-pirang dino. Kan ning rumah sakit diwari omah Intan kan koyo kapal pecah. Selama 7 hari kan bubuke menggone Bunda Dewi kabeh kasur-kasur di ginjongi ya toh. Lah iki ibu syuting tak ringkes-ringkes sedelok, Nduk. Nyah. Ibu syutingno ya. HP ku ben iki nang. Iya. Nyah. Syutingno ning ngarep wis omahe wis koyo kapal pecah mboten saged mikir nggih pemirsa nggih. Intan dari sana boleh? Dari mana? Dari sana. Dari mana? Skondindi ketok sekarang Nduk. Apa lungguh nggo endi wis pokoke sak karepe ngarep ning ndi. Jungo kene ya? Iya. Ketai? Apa PT ke apa? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang karena Allah. Mbah Sesni atau Mbah Yi kemarin Selasa Legi pukul 4 pagi di Rumah Sakit Umum Cepi. Hari ini saya riwari-riwi ya pemirsa. Nduk aja ngono nduk kumbane aja mbok anu. Kumbane Bunda Dewi sakmene kae. Ben. Bunda Dewi. Sik ibu tak ngomong aku njaluk tulung ya. Tanganmu aja mureng-mureng ngene ah. Kemarin wis pokoke fokus pemakaman Mbah Yi, nyentungane mugi-mugi Mbah Yi pinaringan husnul khotimah, diterima amal kebaikane. Seumpama ada salah kami mohon maaf nggih, dimaafkan kesalahan Mbah Yi, kekhilaafannya. Mugi-mugi pinaringan tempat yang indah di sisi Allah. Doa baik semoga kembali baik. Sampai mpun mboten ngurusi kahanan omah pripun jempalik jungkir wis mboten ngurusi guys, yang penting saat itu Intan titipno nggone Mas Dimas. Wis di mae dimong mak ngatini Jak dolan. Dijak dolan supaya Intan gak anu. Dek ini ya Allah, Dek Susi sampai sempat Semapol. Pemirsa. Aku tuh kuat pemirsa ya. Aku kan wis diweling karo buke. Kowe anak barep kudu sing rukun karo adinem. Aja sampai tukaran. Aku wis diweling buke ngono pemirsa. Pokoke karo dulur-dulurem sing apik. Nggih, Bu. Wis pokoke ya saurunge ibu ning rumah sakit kan ngomong akeh karo aku. Aku ki wis ayem yo ndelok kowe ngono. Delok adinem yo wis ayem. Wis padha-padha saling ngelingno nek adine aja tukaran. Kok nek kowe pas lunga ning ndi Bu aku ngono kan ape lunga terapi ya jenengan. Gak usah mbok terapekno. Aku tak ning omah ae. Niki pas gerah terakhir kuwi apa digawa Dek Susi ki yo wangel pemirsa aku tuh
emoh ae ngono lho pemirsa. Aku tak ning omah ae ngono terus. Napa? Wis Banyak. Penendi, Bah? nek jam Nggih. ya menek iki wayahku ngisik ibu. Kisik yun gegerku. Heeh. Sikilku kayak bantal. Waktu cepat berlalu. Allah lebih sayang ibuku nggih pemirsa. Rencana Allah saya yakin pasti terindah. Terindah untuk kita juga. Jadi ada rencana yang kita tidak tahu dari Allah, dan itu kalau sudah ditakdirkan seperti itu berarti nggih memang yang terbaik ya pemirsa. Nggih sepurane nggih kancaku mau karo Intan tok sakniki nyoteng, mbah Intan nek nyoteng bliur mbah piye nggih mohon dimaafkan. Iki Tan. Iki Tan. Napa? Tak nggo kemulan Tan pas ning ICU ambek Lesus. Iya. Iki kasur iki oleh nggowo Mas Dimas kae pas ning UGD kae. Terus ning UGD PKU gede rumah sakit umum gak Mas Dimas ijek tetep ning kene ya. Heeh. Iki kanggo selimutan. Iki daster ibuke. Iki daster ibuke. Tinggo plungsung. Heeh. Daster ibuke pemirsa. Iki bantal sing tinggo buke nek rumah sakit. Ojo nangis. Jangan nangis. Gak oleh nangis, harus ikhlas Hah? karena Duduk. semuanya wes di Lauhul Mahfuz sudah dituliskan seperti itu nggih pemirsa. Hah? Nek kangen bayi, kenangannya bayi, mengingat senyumnya, kangen tawanya, kangen cerita-ceritanya, kita hanya bisa mengobati rindu kita lewat doa ya Nduk ya. Didoano bayi, kirimi Fatihah. Iki bantal sing dipakai bayi. Blungsungnya diumbah karena bayi gumoh. Terus iki sing dipakai bayi tinggo blungsung tak kloni bengine kuwi. Iki tak nggone duwen-duwenan ya pemirsa, ibaratnya bajone sing apik-apik dikekno orang monggo kan ning gone omahe Dik Susi toh. Aku tak njaluk siji kenang-kenangan iki dosa apa ora pemirsa, aku tak njaluk kenang-kenangan siji iki lho. Aku tak njaluk kenang-kenangan daster ibu iki sing tinggo iki. Mugi-mugi Bu Elsa iki. Nggih, Daster amin. sing tinggo iki. Daster sing tinggo iki. Cek ambune Pesing. pusing gak apa-apa dah. Aku nyuwun niki nggih. Aku tak kondo Dik Dewi, tak kondo Dik Susi, aku pokoknya njaluk iki. Apa bonggo? Enggak, tanggung duwe-duwenan nek aku kangen Tan. Nek ibu kangen Tan. Heeh. Ibu tak iki. Mama Susi iki. Tinggo blungsung to Nduk kuwi mang. Engko Bunda Dewi iki pas telu lahir anake. Ki mah aku wis riwari-riwi ning gone Pak RT nyuwun akte. Oh, Bu, kok kene ketok aku. Iya. Baik lah ora, Dok. Gak i. Yo, Kak. Wis entuk 5 menit to, Dok, lumayan. Iso ya, Dok ya? Yo, jaluk. Coba jaluk ah. Yo gak ketok mau ndas-ndas tok ngene lah. Ngene. Wis. Mau temen ketok ora? Dunga. Aben. Ketok. Dadi wis ngurus surat akte, tinggal ngurusi pensiun Mbah Yini pemirsa. Akte nang Iya. nang kelurahan. Heeh. Kok demo kelurahan Mbak harus ngurus waris barang. Waris piye le Mas Apri, aku dek gak mudeng aku. Mas Sapri. Heeh. Asal tak jelasno Mbak, iki surat kematiannya sampean iki kurang stempelnya rumah sakit, jadi balik pemirsa. Dek ini kan wis keginan pemirsa ditelepon Mas Dimas, sopir ambulan datang.
langsung berangkat lali urung dikei stempel nang desa menolak, harus ada stempel dari rumah sakit ngurus surat akte kematian gitu pemirsa nggih. Terus imang jaluk tulung Sriwi Kutil kon mintakno cap tok dari rumah sakit umum karena Mbah Kapung rute ning ngene rumah sakit umum. Ya Allah Bu, mboten matur suwun ya Allah, jangan paringi kesempatan aku sampai umur 49 membersamai bayi. Nungguni bayi. Sampai 50 ibuku ditimbali, aku sing 50. Bayi wis katimbalan. Pun mboten ngrasakke sakit gitu. Terus Ibu jaluk intane gentenan. Semoga Mbah Yi husnul khotimah nih, aja ditangisi terus. Aku yo ngesakno yo bedane. Iya iyalah. Yo ngesakno lah, kan sakit no, nek saiki wis gak sakit. Terus nek Intan wis selesai, wis bar keramas, wis bersih, tak anterno ke makame Mbah Yi. Mbah Yi sekarang sudah bersampingan dengan Mbah Kong Gito, nggih. Bersama suaminya, nggih. Terus wingi kae lek pemirsa digawakno iki rene Dok. Kasur iki lho pemirsa. Wes lumayan karo-karoan ini mang Intan tak tinggal riwa-riwi ning sekolahane Salwa, tak tinggal riwa-riwi ning balai desa mbah dhewe pemirsa. Iki kasur anu Nduk untuk Mbah Yi kemarin. Dadi sing dipakai Mbah Yi iki kok dikompong nganggo listrik. Terus dadi mlembung-mlembung ngono. Kok men diresiki sik. Hulu nafsil hal ikotil maut ya pemirsa, semua yang hidup nanti akan semuanya akan berpulang, akan kembali ke rahmat Allah. Semoga kita semua pinaringan panjang umur ya, paling sehat walafiat. Namanya manusia kadang nangis ya. Ini ditakoki Mas. Apa jenenge? Mas Waki dikongkon dolan rana. Ayo Tan dolane Masku ngono. Iya, sok nek wis wayahe Nduk ya, wis wayahe. Ambek dolan ning Mbak Indah. Iya, suasanane Mbak Indah bukan Mbak Indah Mas Dimas pemirsa. Mbak Indah itu istrinya Mas Wahyu, anaknya Pak D. Betul. Matur suwun nggih untuk Bu Nuris sekeluarga. Terus Mas Jalal kemarin dari sini yus ngobrol banyak. Ambek adiknya ya. Dibawakan karangan bunga sama Mas Jalal pemirsa. Mbah Yi kan alumni Smart Umroh nih pemirsa, jadi dikirimi niki, karangan bunga. Tak tukokno jeruk piye Bu? Aku tak kei. Oh iya, Mak Jah semuanya tekoi. Mak Jah, mbahnya minta apa ngono? Mboten terasa pemirsa, waktu cepat berlalu. Biasanya ya mene Mbah Yi. Yun, masak opo? Nek masak anu Yun yo aja pedes, ben ibu iso melu makan. Apa nyon apa? Nyuwun apa tak tukokno. Mak Jah napa, Mak? Mak Jah napa, Mama? Dalem. Nganu, apa jenenge tulung catet aku ijek ndremimel, Nduk. Ya yo aja lho Bu. Gak. Piye, Dik, Bro? Iya. Sampeyan duwe nomere? Mbak Dewi Aku tulung tak kei duwike, Dek. Oke. Bu Yuni es jeruk. Intene apa? Jeruk. Kathoke aja diunggah nang ngono ketok leh, Bro. Ya Allah. Nah ya. Mama tolong Dek Dewi duwe nomor Mbak Lina apa ora? Di WA no. Iya, WA no Intan wis nggo dhuwit rono. Sik, laporan sik. Bunda Dewi. Bu Yuni es jeruk. Ambek Intan. Berarti ambil tangan jeruk lho. Iya, jeruk 2 papa apa? Papa? Papa air es Mama Susi. Terus Bunda Dewi? Aku yo air es.
Mamah Jah sama mamahnya Teh. es teh tambah teh. Langsung cus ini Intan sudah ke sana. Oke. Langsung ya Bu, langsung Iya. makan ya. Aku double soalnya panas sekali ini. Berarti Mak Jah 2, mbahnya 2. Berarti 6. Esnya es tehnya 4. Iya, double. Iya, Nduk. Duitnya sudah dibawa Mbak Intan ngono. Iya. Iya, langsung meluncur. Mama, iya. Iya, Mbah, tak cukupno duwike, Mbah. Wah, ki Mas papa umbah-umbah, Nduk. Alah, Nduk, tak dongakno, Nduk. Dongane menyang dijabah Allah, Nduk. Entuk jodoh sing gemati, Nduk. Sok ben, Nduk. Amin. Mak Jah wangi amin, Mak. Amin dalem pinter golek duit. Dalam hati wis tak Nggih. amini ya. Wis gemati nggih, Mbah. Tak dimana dalu video aku mendarat nang. Nggih bidang mendarat meleh nggih, Mbah. Kula sebagene budene nggih melok mendarat, Mbah. Nyandok ki duwike, Nduk. Budene iki ora melok mendarat lah. Mek gini lho, sir gitu. Sir, ngoten nggih. Melok gini sir. Sir. Insyaallah nek Repa dadi nganten Mak Jah, Mbaknya ki jek strong kuat, tapi mbok nek pas wayahe salwa ya pemirsa kan jek rondok suwi. Lah kok Dadi aku. Dadi pengapit. Kuat ya, Mak. Kok Mak Jah wis Mbak Yun aku tak libur dulu. Ben, penerusnya sapa? Mbak Yun dalam iku sebagian mundur sego. Karo noto jajan. Hei, kok nang mundur sego? Kak mundur sego, Mbak. Yo ngene ya, Mbak. Panggilan nang Setan. Kok sama dipacai cuanti deh, Mbaknya ning ngarep. Monggo pinara. Aku mau nih pacai cantik gak wani aku ini apa? Aku elek-elekan lah kok. Terus aku tuh mau ning pawon lah. Aku mau nih ngomong arep gak wani. Banyak enek-enek. Nyakilo duwike nyakilo. Ayo. Kilo buto nanti kurang. Piro iki duwike iki? Iki 30. Wes, 50 tak gawani duit 50. gak susuk ya. Karo Mbak Lina, susuk apa ora? Hati-hati lho, Nduk ya. Wes, bar salat tuh. Iya, wes ning gone WA nek, Nduk. Nggih pun pemirsa nggih cerita hari ini. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya seumpama ada salah kata dari saya, dari keluarga saya dan dari almarhum ibu saya. Doa terbaik untuk jenengan semua. Tunggu dino wangi mungkin jangan senantiasa pinaringan sehat panjang umur, paringi rezeki ingkang lancar. Dan bukannya aku gak nganuni situasi pemirsa, ijek berduka nggak konten, aku ngelingi ibuku, ngendikane ibuku. Ibu isone mau ndonga, Nduk. Muga-muga YouTube iki iso mbok go dalane pangan awak ambek Intan. Ibu yo ora iso ngewangi gawe konten yo. Tapi ibu men bukeki ae dhuwit. Lan iki pancen YouTube jenengan opo enek rezeki nggih jenengan nggih tetep haruslah menik nampa niku hak jenengan aku ngono. Wis to ndang gawe konten kono. Dik Dewi yo ndang Mbak nek ndang rono buke karo aku engko gentenan. Aku semangat dari buke niku lho. Tre golek empangan ning kene, Nduk. Nek kesel yo gawe siji gak apa-apa. Nek ora gawe ya ora apa-apa. Penting kan nek mbok urip bendina karo Intan. Monggo iki rondo. Wis buke ndongakno muga-muga ya kedepane iki sok ben awak pinaringan sehat, panjang umur kayak apa rezekine lancar ngono. Ibu ngendikan ngono tenan pemirsa. Al-Fatihah Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Swargi langgeng nggih Bu, mugi husnul khotimah. Impun pemirsa nggih. Sementara ngoten riyen seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bu Yuni pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.
Suwun nggih Mbak Andini. Niki sampun kula tumbaske aqua kalih kacang. Rezeki saking jenengan dititipke wau sing ngekekno Mbak Indah karo Mak Ngatini untuk cemilan tambahan Bu Ngaji. Semangat ya sayangku ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iki sing kloter kedua pemirsa, kasih jine ning kono mang. Ambek iki wes sip. Cus.